Delok Bang Ben. Ora sing kepengin sing kaya ngene iki. Sing kaya ngene. Rodok madhep rene sithik, Nduk. Wah, iya. Ngene kok ora nglekidu iku piye jajal. Minul ana saingane. Bang Ben. Sang nika. Sapa to? Iya. Supardi jenenge Supardi. Iya. Mangga Gusti Putri mangga. Maine meneng slundupan Bang Ben Mas. Bang Ben iki senengane goleki janda birahi. Janda birahi. Enggak boleh, enggak tarik. Enggak tarik. Saru. Awak enggak suka. Pisan lho kula. Nggih. Keselak. Lah kula lumpun mingkep sembarang dengae. De pipis ning pojokan. Untungnya Pak kok baik hati tidak sombong gemar menabung. Pintune dibuka, monggo Mbak, dos ngoten. Pintu ajaib. Gojek sak ketara Gusti Putri. Sakniki sansaya besus, anggene busana. Terus nggih sansaya ayu. Terus masane tukang parkir tapi ya kok terus. Mboten, jenengan niki lho. Nak bengi ku tak rawe maem lho ya, kok iso dikon nyepake ae. Ngoten. Malah bingung kula nggih ngoten Ndara. Mboten. Sing doyan mawon nggih leres. Niki Gus. Uyah-uyah. Mulane to, sadurunge munggah iki maca tek. Kok maca tek? Mikir lakon-lakonku dhewe ra karuan parake. Ora ngalor, ora ngidul ngene iki terus piye jake? Cek ora ana sing nemok sisane. Temok Abang. Yen kon milah lakon iki apa iki? Lah kuwi iki sing mbok pilah lha nek iku kacung nyatane lebih nopo wae. Ya rodok getun rodok mboten. Ya mesti wae getun iku tibane nang gone buri lho. Aku gumun terus Pak Wi terus incem-incem. Ketane kok kondhe-kondhe. Enjen. Teleler kaya ngidaki telek ora pendeng. Paling ora sing gagah bambangane metune kok ora ana ngono kuwi ora ana nek ora. Kok kakok-kakok ngoten. Napa? Cicip kok ancen aku gembol tikus harera. Paling ora sing gagah bambangan metu kok. Apa iku apa? Contone to biar supaya ngerti. Rodok Mbah, rodok. Mbah. Lah paling ora iki yo ngene. Nogleng. Diajeng. Ya ngono. Lah ngono bambangan ya weteng gedhe ora masalah ngoten lho. Ngono nek ora pantes blas. Iki sing ning omah ora ngene. Kanyepen maido. Mboten maido ning pantese pripun ngoten lho, Ndara. Nah. Pripun? Alah, mesti apik bercinta. Lah wis ngerti Pak, ya nek peka, seneng karo ketenan. Lah biyen ikan iki mboten peka kali Mas. Peka. Peka.
biasa nesunan. Wong wayahe ngedu ora didu. Aja lamen gawe kode-kode kaya ngono. Dia aja. Piye kabarmu, sayang? Ngono lho paling ora iku. Ngono. Ono kabare bareng. Pripun? Nggih, piye kabarmu, sayang? Sayang izin. Oh, jajal ngene. Protok, Nduk. Tuk. No gleng. Cak Ayu. Piye kabarmu, sayang? Wah, katresnanku saiki sansaya besus. Ngoten. Nggih, kudu. Ben wonten gregete ngoten lho, Ndara. Lah ngenteni kesempatan wis katisen aku ning mburi. Aman. Ayo, Nduk, ning mburi ae, Nduk, ndak ganggu. Nang mburi. Ya wis pengen nang mburi ya, Kak. Jadi sudah merta. Kang Mas Takrab sekarang di wis ketemu katresnanmu kosok balene aku. Iya. Ning umpama kowe lan aku bareng-bareng ing Taman Sari kok katon ora prayoga. Prayogane dipun tak ning pungkuran. Oh ngaten nggih, monggo. Nyemanggaken Kang Mas. Nek panjenengan ampun teke-teke kali Taman Sari Karbo. Sing ngaten nggih. Dia jeng Tribuana. Kang Mas Cakra. Kang Mas Cakra darah kuwi wis iso mangerteni kelawan aku. Iki dina mung kari kowe lan aku sing isih ana ning Taman Sari larangan kene. Kang Kepiye? sampun dangu sanget kula menika ngranti rawuhipun panjenengan wonten salebet ing Taman Sari. Kamila. Samenika wonten kalodhangan ingkang sae. Monggo. Bebarengan lomban wonten ing satengahing samudra asma. Bareng-bareng niti baitaning katresnan tumuju wonten ing kulon bebrayan kaliyan panjenengan. Pancen kuwi sing tak golo-golo sak jroning ati. Umpama aku nganti dedelian tekani Taman Sari larangan kene ya mergo abot-abote katresnanku kelawan kowe. Ribuan. Kula nggih mangertosi kaliyan panjenengan. Kok bilih tentang sak menika. Kang Mas Jaya Negara dereng mangertosi. Anggen kula lan panjenengan sesambungan tresna. Nanging kok menawi mangke wonten titi wajibipun kula badhe matur kersane Kanjeng Kang Mas Kertanegara. Menawi ngaten kula enggal age anggone utuh ana ing rasa batinku ben supaya boten kedengangan kalian Jaya Negara. Sang Prabu Jaya Negara. Panjenengan menika mboten usah kuwatos. Sasampunipun kula wonten salebet ing Taman Sari menika, kula sampun paring kaliyan sedaya para prajurit. Kok menawa mangke wonten rawuhipun Kang Mas Jaya Negara. Memanismu kangmu
katresnan kalian Kang Mbok. Rumangsa marem. Rumangsa marem atiku sakwise aku ketemu lan katresnanku. Senadyan welan aku tumuju nang Taman Sari Mojopati kanthi dedemutan nanging sakwise welan aku ketemu lan katresnanmu, katresnanku lego. Saiki pripun ngatos? Mula nangaki mangkenipun kedengangan kalian Sang Prabu Jayanegara bisa dadekake bebaya dumateng panjenengan to, Mas. Pancen bener. Sinuwun Prabu Jayanegara yen weruh prajurit lirik Gusti Putri Tribhuwana Tunggadewi lan Yah-Yat mesti bakal dipidana apa maneh wani mlebu ning sakjroning taman. Iki cilaka. Iki ngene, Dajeng Yah-Yat. Anggonmu ketemu lan aku cukup mung semene ae. Payugane aku bakal ninggalke Taman Sari Mojopahit. Nanging estune kula menika kesih kapang kalih panjenengan lho. Sing kangen ramung sliramu. Aku uga kangen banget lan. Gusti Putri, Kek kula kangen. payugane kula lan Kudamata nilaraken Taman Sari Mojopahit kemawon. Kenapa mboten katen sawetawis wonten mriki sok kangen? Jane kula nggih kepengin katem, nanging upami kadenangan Sinuwun Prabu Kertanegara tamtu kula bakal kepidana. Kados mekaten. Nggih. Bila sedaya menika kersa panjenengan, monggo kula semak anggaken. Nanging kamar bila panjenengan menika budal saking Taman Sari ingkang ngatos-atos. Menika nggih kula badhe stokaken. Dajeng Yah-Yat, Nyuwun pamit diajeng. Ingkang atus-atus nggih, Kang Mas. Tidak pamit sih. Muga-muga bisa langgeng anggonmu anggem kang selamat. Thank you.